Drink. Get it now. Do you have any money? Antri, apa nih? Marni. Marni. Marni Rono, kene jenenge Marni. Kowe iki ngopo? Mbak kabeh iki lho. Mbak Berto kabeh. Apa? Ngepel. Ngepel nang sawah ngono. Kok iso ngepel nang sawah? Ayo kiri. Kamu ke sana. Sana. Ke kanan. Nah. Mantu impor. Yo.